Ditenono sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kowe. Arep ngapake? Wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni mandek sik pipis ora ana mandek-mandekan aku. Tak uyuh ke ngarepmu. Berarti aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane mulune dicukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Kalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis wedian tadi ngarep nganggo lendang. Jan, piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong. Sembah nuwun. Diaturake tetembangan pepeling. Ya. Men panjenengane Pak Lurah kejaba ngasta minangka dadi makuthaning Giri Tirta kene uga tansah emut marang panembahe merga sinartan panembah penggali iso sabar, penggali iso ikhlas, penggali iso nampa marang kahanan apa wae ingkang dumadi nalika panjenengane ngasta minangka dadi lurah. Ngono ya, Mak. Iya, pesambat kuwi paling apik nek diaturake karo sing gawe urip, ora diaturake karo sanak kadang mitra kawruh. Ning sambata karo sing gawe urip, mula kudu tansah eling manembah marang panguwasaning dat kang purwegdat. Ngono ya, Mak. Iya. Ora mung nalika rekoso tok le sambat karo sing gawe urip, ning nalika seneng kuwi ya kudu sambat karo sing gawe urip. Carane ucap syukur. Oh iya. Aning jeneng menungso seneng sithik ngono wis lali le syukur. Iya. Wis lali le manembah. Mengko rekoso rong dinae waduh le sujudno. Ya Allah. Iya, kuwi ragi rekoso rong dina. Ayo jenenge menungso kok. Ah iya. Ning iso ora apa-apa. Monggo diaturake sing kepareng bawa Mbak Ika. Ya, ayo jumeneng Mbak Ika. Ya. Mbak Ika saka Tanjung Sari Gunung Kidul. Ya. Atur sekalian ngatur karo para pamirsa, para lenggah ya no, aku mau wis matur karo Pak Joko nyuwun dipalilah. Sesuk 3:30 rampung ya. Ya, mergo gamelan wayange iki terus dibablaske nang Gresik kono, Jawa Timur kono. Iya, engko ndak kesusu-susu. Iya. Nah. Wah, ayo tambah ayu. Iya, bareng nganggo lendang ngono ya, Mak. Saestu napa, Pak? Wong wedok iki nek kambi Jawa ngene kudu nganggo lendang apike. Dadi esuk disinkronke nek apa jenenge kebayake kuwi, apa jenenge pink ngono kuwi atau apa jenenge krem kuwi nganu lendange abang. Engko nek kebayake semu rada ijo kae lendange kuning, mesti apik. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Engko nek klambine putih, lendange putih. Nah. Engko diblebetke sisan tekan dhuwur. Oh iya. Ayat. Iya, diaturke karo para lenggah Mbak Ika Suhesti. Iya. Pepeling nggih. Pepeling mangga. Neno mangga Rukun Islam kang lima puniki nek kaya kowe Tiwik ngono kuwi Elisa wangun nganggo lendang. Pun, Pak. Awake cilik-cilik. Oh. Nek kaya Tatindra Wayu kae parane korden. Apa? Korden. Ya ora kok ya. Mboten ya. Spray. Sembrono. Wong ya ayu kok. Hah? Cantik lho. Waduh, padune kowe ndak dikecrohi kuwi. Wis dipeliriki aku. Iya, nganti mau dirasani karo Pak Joko lho. Sinden Mas sindenmu sing nesunan ah nika lagi liwat nika. Pas dilalah Tatin pas liwat. Wah ya rupane kaya ngono. Lah nggih.
ganas kula aku ya. Ganas bapak kowe. Eno. Katin dakno mreng para sesama. Neno. Aja padha ditinggalke rukun lima niku Neno sahatate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso Ramadan nindake poso Neno papat zakat ping 5 ibadah haji lelalu rukun Islam sampurna. Ya, mangga karo dibantu ibu-ibu waranggana. Ya, kure ya, Mak. Iya, ora apa-apa, Mbak Ika. Nek ming ijen kalah ro gamelan suarane Ika. Ya, arep wong Tanjung Sari ning suarane nek nyinden ora kaya nek omongan. Ya. Kono nek omongan iku ora kepiye nek kaya ngono kuwi. Iya ya, Mak. Iya. Aku wis hafal aku rono bola-bali kok. Iya. Dek dilek anake Dek Miskram kaya aku lagi menggok gang kula Pak Sen wis tekan kene rek. Moai. Ngece. Ora nge lho, kowe aja ngono. Aku malah justru seneng gek aku sing ora dudu wong kono wae aku ngapalke basa kono kok. Mergane aku seneng karo basa kono. Iya. Ning nek apa jenenge iki awake dhewe utawa Pak Kondang. Iya. Sekedap Pak nembe mayang nggih. Wayangan iki HP-ne dipateni to, Pak. Sopo Pak Kondang ngebel aku iki saka Jakarta ya arep ngundang sajake no. Iya. Ya ora apa-apa. Anu aku sing kudu wong kono seneng ngapalke basa kono. Rek kowe sing wong kono kok takon basa kono kok angel ra jamak-jamak. Aja isin. Ya, itu ciri khas dari daerahmu. Aja tok gawe isin. Ya. Justru itu kamu banggakan. Ngono ya. Iya, dadi kowe nek nyinden ki nek tak jak omongan ngene iki ya ora usah tok gawe cara ngayojo-ngayojonan. Injih Pak, ngono ora. Jarene kon alus. Hah? Aluse wong kono ki ya tetep kaya ngono kae. Iya. Piye? Lah ya kaya nek kowe omongan nang omah kae lho. Kowe pas ono tekan kene gak jangan ketelo cah. Jangan basem. Jangan basem. Supaya nek wedok dadi wong asu. Iya. Azu ora asu. Ora, asu dengkulmu mlocot kuwi. Iya, ya men ngono ya. Iya aja tok gawe beda. Iya. Aja isin karo asal mula bukane. Wong kuwi iki bumi kelahiranmu, tanah kelahiranmu. Ya, monggo. Pepeling dados.
sembah nuwun. Ya. Suarane ya apik. Pasuryane ya apik. Iya. Ayo piye to ayo piyayi Gunung Kidul? Iya. Sumber-sumbere sinden saka Gunung Kidul. Ngono ya, Mak. Iya. Biasane Ika ngene iki nek nyinden mangsa-mangsa ngene iki sangune bangsa uler. Oh iya. Oh iya. Nganti sinden-sinden liyane iki do kecanduan anggere muni wayangan iki mesti do pesen ning nggon grup kae. Mbak Ika engko nggawa ungkrung ya. Wah. Ayo sinden. Heeh, tur ya dodokoh no. Oh iya. Ndekno muni gila. Biyen dek urung ngerti ya kaya gila-gila kae bareng ngerti rasane. Wah, ya. Urung tau ngerti rasane uler. Ha iya. Ngerti ya tanduk. Ngono ya, Mak. Ngono ya. Iya. Matur sembah nuwun, Mbak. Ika iki mau ngaturake pepeling. Ya. Ki kersane Pak Joko awak dhewe kon ngajak sinden saka Blesteran iki lho, Nok. Iya. Mbak Elisa or karo Alaso. Iya. Ayo, Sa, jumeneng kowe. Iya. Mbak Elisa monggo. Lho, piye? Piyai Giri Tirta nganti wis prisa kabeh karo ora sik, kowe bareng nganggo lendang kok malik. Gimana iki aku wis tak demes-demeske lho, Pak. Wis wangun doro. Wangun nggih. Wangun ning apa jenenge iki suarane tetep kaya kirek digebuki ngono kok. Kok kirek ya Wis iki bagus juga. Sing penting tak azu. Ah. Ya. Heeh, nek kowe iki ora asu sak kirike barang. Azu, azu, ayu. Iya, wah. Ya, Ayo kowe nganggo lendang ngene iki lho. Ha kuwi bener. Kuwi pancen pas kuwi tangane sing Ngene to demes ya. Iki fungsional lho nek nganggo lendang ngene iki ya engko nek kringeten ya engko keringet engko ngelap keringet, ngelap umbel kelek ya. Wangun tenan kok nek lagi kaput ya dionter-onter ngene iki. Iya. Kuwi jane sapa sing akal-akalan nganggo lendang iki sapa? Ibu Azu. Hah? Ibu Azu. Ibu Ayu kok asu. Heeh. Ya ora apa-apa, ya. Ya ben apik ya ana undak-undakane. Nek pase nek ki apa-apa dicacat, ana apike dicacat, elek ya dicacat. Wis sinden wis berusaha lho iki ya modal padake tuku dhewe iki. Lah kok ora omong aku. Ha nek omong aku ora ana meneh nglendang arep kon guruki lendang tak guruki kowe. Iya. Aja kuwatir sesuk kira-kira anu apa jenenge kebayake cacahe pira? Engko dijeret iki kebayake seragame sinden iki cacahe 15, Pak. Kok tak tukoke lendang siji dipaske. Lho, lendang paske aja kuwatir. Tenane. Wah, wis to. Tenan lho. Tenan lho. Tenan aku ora gelut karo Mbak Tatin. Apa? Engko gelut karo Mbak Tatin. Lho, Tatin ora lendang, Tatine nek lendang ora wangun, korden. Dadi ngon kene iki dikon nyokot wesi. Cangkeme kon nyokot wesi terus nang kono. Reketek dibuka. Padahal cantik ya iki sinden sejati ya Mbak Tatin wangun tenan demes kok gorden padake ya. Engko diseneni, Mbak. Iya, iki mengeti utawa tasakuran sapa? Tasukuran Pak Haryono. Pak Haryono. SH terpilih sebagai Kepala Desa Giri Tirta. Kepala piye? Ya. Kepala teneh babak bundas. Kepala. Nggih, mustakanipun desa menika nggih kula ngaturaken sugeng apa ambal warsa dudu Dek. Derek Mangayu Bagyo. Derek Mangayu Bagyo. Pak Haryono, mugi-mugi amanah nggih Pak. Mengke saged mempersatukan kula warga sedaya. Nggih, mengke ngurip-urip kesenian wonten mriki. Mugi-mugi sedaya rezekinipun nggih saged lancar, bersatu, rukun, sayuk-sayuk, eman-eman. Ayo, pun tinggi mawon mboten rasa do repot wong kula niku ngrasake suarane we mumet ndasku. Iya, sayuk. Donga sinden ki mandi yo jarene.
Sapa sing ngomong? Donga sinden, jarene mandi. Donga sinden ki nek bahasane apik wong bahasamu ting pleketot ngono kok. Kan tulus dari hati, lubuk hati yang paling dalam. Wah apik tenan. Ya, ki sing maringi hiburan Pak Joko. Oke, Pak Joko. Sik pundi to? Nah goleki dhewe kok. Pak Joko. Jokondo-kondo. Pak Joko kula wonten mriki, ajeng nyanyi kalih kula mboten. Alah 20.000 mawon. 20.000. Iya, kok leme ngecer banget 20.000. Iya. Pak Joko kok nyawer kok 20.000 Pak Joko. Iya, piyayi pemborong kuwi. Iya. Pemborong napa? Ya werna-werna kok apa-apa. Aku arep di semen apa piye? Oh ya, acul di semen kapian aku ne. Mbok menawa sesuk ana monumen sinden kuwi wis sesuk nek rasah dipendem terus dicor. Oh dicicil ket saiki ya. Nembang apa sa? Wau wonten pamundutan wae enten pantun-pantun wae nyuwun napa? Oh iya iki apa? Salam sobat ngebiar saking kagem Mbak Elisa. Iya. Salam kembali. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Wah, sajake karo kowe wis nganti kedanan iki saiki. Lah kok kedanan. Sari manis gula aren. Senyum kamu manis lebih manis dari yang kemarin. Terus beli itik di pasar Gombong. Aduh. Kamu cantik enggak sombong. Wow, makasih. Aduh. Wahyu Mahkota Rama. Apa? Dengar pantun kamu aku terkesima. Alap-alap Surti Kanti. Oh, apa meneh kowe? Aku jadi jatuh hati. Apik tenan. Bagong dadi ratu. Hah? Apa? Lakon wayang. Piye pasenoke? Ora iso kowe. Angel e pantun iya. Ayo dibawani. Iya. Nyingkar nyingkur. Oh, suarane nek gelem nembang ora teng pletot ana. Iya. Lampu cah iki ngopo kok iya? Lambene nek omong kok isih kaku nek nembang kok iso lurus. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Derek Mangayu Bagyo terpilihnya Pak Haryono terpilih jadi Kades Giri Tirto Purwosari. Nyuwun lagu Liwung Mbak Prastiwi dan Mbak Tatin. Oh iya. Saking kula Aibda Totok Samsat Gunung Kidul. Wah lagi katur dumateng sedaya pamirsa TNI Polri yang kompak. Ya, matur sembah nuwun. Ana ditin. Ya. Aja dewah-wah engko ndak sing arep nembang liwung kuwi gali-galining sinden. Sing nguasai Ngayogyakarta wilayah kidul. Iya. Ya. Lingsem yen ke mutan Neno lelampahan kang kapuri tresno tulus nadyaneng gubuk asmara. Ya, mangga. Yen liwat. Ayo engko le joget lendange digunakake. Carane piye? Ngene. Ya, engko dijajal. Kudune ya nonton jogetan gambyong ki piye. Kok tak ajar karo Pak Tiwi. Pak Tiwi lo pinter ngene-ngene. Iya, ya kowe belajar joget barang karo oh, tak jajale. yo kayak rumah aku kaya ngejak sinden kentir ta kemarin. Ya ora apa-apa. Urung dimiwiti gamelane kok wis jendil-jendil. Ya, mangga. Ya. Yen lewat aku
asmara. Oh, kumat. Malih napa mboten napa sampun duwuk? Kumat no. Iya. Mau dinggoni lendang sore rot medun panggung mau apik suarane bar saya. Iya, karang ya wis ora iso nyimpen watake kok ya. Watake keras ki ya wis keras ngono kuwi. Ning apik kowe le joget wis gelem nganggo lendang tok kipat-kipatke wis apik. Apik to, Pak? Apik. Wajah berbakat patake aku kene. Berbakat dadi apa wis aku tak takon. Berbakat dadi apa ya? Waranggana. Ah, kene mung waranggana, alah dene sekolah dhuwur-dhuwur S2 ming nyinden. Nyinden iki waranggana ki kuwi high class ya pemikirane aja baen-baen. Maksude piye maksude? Pemikirane dhuwur, ledek, sinden kuwi iki ora sebaene wong. Ledek kok ledes. Ledek. Ledek, sinden, waranggana. Kuwi artine wong sing iso menganggit kuwi lho pantun-pantun kuwi. Tembang syair. Tembang syair. Iya. Gandeng aku ra iso ya berarti aku le pedo. Lah kok kowe ora kepengin kerja ning kantor? Kan kowe S2 psikologi kuwi coba daftarke nang Pak Joko kowe ditampa. Cenane Pak Joko. Pak kula ngelamar sakniki ditampa mboten. Ning nglamar tresno. Lho. Oh, caedian. Teng. Iya. Nggih mboten niki saking tresnane Pasena. Tresno kula kalih budaya Jawa iki ne. Nggih, tresnane budaya Jawa nganti S2-ne minggu titel nyinden wis ora apa-apa. Ya. Ning arang-arang sinden S2 iki arang-arang. Ya kowe kudu bangga. Arep psikologi jane ya njur psikologimu arep tok nggo ngopo ngono lho. Loh, nggih mengke nggih sekolah melih kan sampun mengke nek wonten sinden S3. Wah, dalange sing napa ora gleleng. Sindene S3 padake ngono. Kowe arep ngunekke aku to? Kowe arep ngunek aku sindene dokter dalange lulusan SMKI meng arep ngono to? Sing bayari sapa? Sing iya. bayari S3 ya lulusan SMKI ning iso bayari ning bos kan yo gleleng. Ha iya. Ngono lho, tetep dadi ndasku. Ngono. Ndasmu piye? Bangga ya kepala. Dadi ndas dadi pengarepku. Ndas SMKI buntute brutune dokter. Kan gleleng. Iya. Ya wis matur nuwun. Matur simpan nuwun Mbak nggih, Elisa. sedaya mawon. Ya. Matur suwun lah jan sedaya pawon matur sembah nuwun. Ya. Ya karang bocah. Lah iya mbiyen ya saiki wis gleling no. Iya, saiki anggere muni Praisdelana perawatan. Waduh. Luluran ning salon. Wah, mbiyen dek urung dadi sindenku rambute brindil. Heeh. Awake irenge ra jamak-jamak gek kuru kae. Cah iki lanang apa wedok to? Iya. Kula wedok, Pak. Wo, ketemu kowe apa skripsi kan nulis tentang aku, Dek. Iya. Oh jam 09.00 bengi teko omongane seroban tanggahku do metu aku nganti ra kepenak. Iya saiki iki ning perumahan ora ning alas aku ya. Aku lho ning alas pripun Pak Sino? Napa tanggaku enten napa Pak padu napa mboten? Darane aku paduro bojoku. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Werna-werna ya. Iya. Sinden digoleki karaktere dhewe-dhewe no. Iya. Yo, ki genti Mbak Lian saka Kebumen. Monggo, Mbak. Ayo. Bahasane beda meneh, beda dhewek-dhewek pokoke ora mapak ora kepenak kaya kowe. Iya. Monggo, Mbak Lian. Yo. Ki tuli ora nganggo lendang kepriwe karepe? Nggih, kepripun, Pak? Tuli ora nganggo lendang. Lendange kula gigal wau, Je. Gigal ki apa sih? Rogol. Rogoh. Rogol Pak tiba. Tuli nyonge radong bahasa Gigal ing Kebumen. omah. Gigal iki tiba. Nggih. Oh. Ya tuku sih lendang regane pira? Kula pun enten teng omah. Oh, lah kok gigal nang sentrong mau. apa? Gigal nang sentrong. Gigal ning sentong Nggih. ora dijupuk kepriwe sih? Dia mau ke susu kedagar-dagar kok. Apa? Kedagar-dagar. Ya kapan sih nyong ora kedagar-dagar mung gena adoh dewek kok. Kedagar-dagar ki apa to?
Kesusu, Pak. Oh, alah kesusu-susu kedagar-dagar to. Iya. Oh, alah ora ngerti kok aku. Ya sesuk wah entuk basa anyar iki berarti. Iya. Sok bojoku tak lokke kuwi dagarmu kuwi aku ya. Iya. Dak susu. Aja ditokno sak nggon-nggon ki dagare. Nggih beda kaya niku nek ngene kula dagare niku nggih kedagar kesusu. Iya. Nek teng mriki ya kesusu-susu. Ya tuli bener kedagar-dagar ki anake nangis gak didagari. Iya. Ngono ya. Ya ora apa-apa karang basane dewek-dewek ya. Basane dewek-dewek, Pak. Ya makanya Kebumen ya ora ngapak ora kepenak. Iya ora ngapak ora kepenak. Iya. Wah, apik ya, Mak. Oh ya kudu belajar pinter pirang-pirang basa. Ya kudu nek ora ngono ndak ora iso ngladeni. Tuli mari nembang apa, Mbak Lian? Niki wonten pamundutan mboten, Pak? Ora ana ki mengko pamundutane liwung tuli si sinden kiye si nangka blonyo. Siapa? Napa? Sinden apa? Sinden sing arep disuwuni tembang liwung tuli si nangka blonyo. Nangka blanyah. Nangka blonyo niku napa? Nangka sing wis ya setengah bosok. Nangka sing meletek dewek ngono kuwi. Meletek dewek pokoke. Oh. Nyonge seneng sing meletek dewek. Iya. Ora usah dibletekno meletek dewek pokok. Iya. Iya ora dikapak-kapakna meletek dewek ya. Iya, tuli enak, tuli duren nek meletek dewek ya kepenak. Okay. Nangka meletek dewek ya. Apa-apa sing meletek dewek mesti kepenak. Iya. Apa? Arep nembang apa, Mbak? Niki wau wonten ingkang WA. Iya. Soeharto saking DPRD Bengkulu. Pak Soeharto, wah adoh timen ki. Nggih, kula wingi plesir teng mrika. Oh, nyinden maring kana, maring Bengkulu, ketemu Pak Soeharto kuwi. Nggih. Terus nyuwun lagu. Nggih, Pak. Iya, ya ora apa-apa dicaosi. Kok bisa ngerti ya? Tulis streaming. Iya ya. Iya. Ya. Iya. Aku iki nganggo mikir lho omong ngene iki asine. Iya. Ya wis ora apa-apa. Mboten usah dipikir warna-warna lah, jor bae. Ya ora dipikir tuli nyonge ya kudu bisa bahasa cara kana sih. Berarti jenengan nggih kudu kumpul kare sing sekakulon-kulon. Ya wis nyonge kulinakno. Kumpul ya dikulinakna kumpul kare sing sekakulon-kulon nggih. Lah ora ana sing tepung nyonge, ora ana sing kenal. Sing kenal maming Rikat. Rika gelem lun nyong kumpuli. Kepriwe? Aja cengengesan gitu. Nembang apa? Kangen menika, Pak. Kangen. Ya. Pamundutan saking Pak Soeharto. Saka Bengkulu. Iki nek streaming ngene iki sak donya ana, iso nonton kabeh saka Chili, saka Kolombia, ya Argentina. Ngendi? Argentina. Argentina iso saka Amerika Serikat, ya Amerika Latin, Amerika Gedrik, werna-werna pokoke. Kabeh iso nganggo bawa ya, Mbak ya? Nggih. Ya, Mbak Lian. Iya. Putrane pira sih? Kula. Iya. Pun kalih, Pak. Wis loro? Nggih. Oh, iya. Lah kepripun sih? Terus nyonge ngira Rika isi perawan kayak kowe. Wis loro ya? Wis loro. Iya. Garwane nyambut gawe nanti. Napa niku? Bojone Rika nyambut gawe nang endi? Bojone nyong tak wekno wong lah. Hah? Tak wekno wong. Kepriye maksude ki? Ucul, Pak. Ucul? Tuli bojone uang apa kewan sih? Ya kira-kirane upamane ucul wong apa kewan? Ya nek ucul ya kewan, tuli nek kebo ya di kandangna, tuli ucul kaya kowe. Nek menungsa apa ucul sih ya ora memper kaya kowe. Ya bojone nyong ya menungsa, Pak. Oh iya. Itu bangsane celurut apa ya ucul. Ucul ya? Apa maning ya ucul. Ucul artinya kepriwe sih ki? Oh, anu, pisahan kaya kowe. Oh. Oh apa? Randa ya? Nggih, Pak. Aduh kayak randa. Kula Ya. jujur mawon. Wis ora apa-apa lah.
Pokoke nyong edongakno Rika entuk bojo sing tanggung jawab ngesuk. Amin, Ji. Tuli diuculna mesti ora tanggung jawab ki bojone kaya kowe. Manah yen ke taman wuyung tepung wong kang lecir kening sesah lamun lekna Darmanika dasu mande senadyan amung sedelo mimbu iseng seming Ya. Lagune kangen ya, Mbak? kangen Ya. Sing keprek pitung sasi kaya kowe. nggih. Oh, pitung sasi lawas enggonku ngenteni. Ayo, dilanggamke sisik engko terus dindangdutke. Ya, kaya ngopo? Iki lagu kuno iki no. Ya, mula kanca-kanca wajib ngiling-eling eneh. Ya. Pitung sasi nanane nentek kuntang kedet kuntang. Ya, kuntang ya. Mangga, ya. Pitung sasi lawase kan kangen Mong sliramu wong bagus kang ati-ati wong tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati senang kula ya mas ya aja lali ngelingan mari kala jaman
Sembah nuwun Mbak Lian. Ya, Mbak Lian sapa? Lian Dinaminata. Ngawur ora. Lian Sindung Riwut. Iya. Mbak Lian Sindu. Ya, saka Mirit Kebumen Jawa Tengah kaya kowe. Ya. Ya kaya kowe, kaya lemper lan sapiturute. Kaya kowe kuwi angel lho nek basa kono iki tenan. Ya, ning ya pancen ya daerah Indonesia iki endahe nang kene iki lho. Ming keletan sedela we perjalanan Yojo tekan Kebumen ki ming paling 2,5 jam. We tata basane wis angel. Kuwi Kebumen ngetan sithik jenenge Purworejo. Kuwi sing ngiring kulon ya ora iso nganggo i ning e, minggir. Heeh. Minggir. Heeh. Petik. Heeh. Pokoke ora pitik iki ora ning petik, minggir petik. Silit. Ah iya. Ngawur kowe ora. Kuwi tenan kok. Iya, ya pancen bener ngono kuwi. Pancen ya kabeh iki ngono kuwi dhewe-dhewe. Iya. Aslagine aja kok sing ado-ado. Ya kuwi mau tak omongke nggone Ika mau lho. Iya. Kuwi bebasane wis beda kok. Iya, pancen ya bener. Aja kok tekan nggone Ika. Ngayu Jakarta tok wae. Sleman, Bantul, Gunung Kidul, Kulon Progo iki wis beda. Oh iya ya. Iya, Bantul iki anggere dijak ngopo ngono iki. Ya rono yo, Mang. Mang kuwi wegah, Mang. Iya. Oh ya mak iya dhewe-dhewe mula Indonesia itu keindahannya luar biasa. Ya pancen bener. Heeh. Ya saiki ngedukke iki digopekno ndak selak pangan codot nangkane. Heeh iya. Iya Tin, medun Tin. Ya. Wis rasa peke po. Alendange wis cupet kok. Iya. Kancane do iso tekan sikil dhek ming tekan wudel. Apa lendange? Wah, duh kaya. Yo, alon. Kurang seru. Ngandel ora. Ayo padha karo ki ngembake kaya iki lho. Buta sing pinggir iki lho medun. Iya. Maslek ngono. Padake bulldozer ya. Bulldozer ya malah dikukup Pak Joko. Iya. Oh nggih. Pak Joko ki pemborong kok ya. Ayo sing apik ning nganggo lendang sing kono dislampirke nggon tangan. Nah. Slampirke ngendi? Ayo kono kuwi nggon tangan. Slampirke kene kudune iki. Hah? Kene. Ora iso kok. Ditumpangke tangan ngene iki lho. Kaya si kaya Nek mbiyen slempitke kene ngene. Ora slempit-slempitke. Lah piye? Aja lendange teh dislempitke. Lah? Apane? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis, ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kenapa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Persi nggon nanti. Persi nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to, wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi ae lho. Lah iya. Gorden ki ora ana serekane suka wesi ae to, reketek. Akeh wesine tok cokot, gordene dipasang ning isore dadi ki malah reketek. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya. Iya, Mbak Tatin Lestari Andayani. Iki sinden antagonis. Oh iya. Ya ora, aku jane baik hati lho. Apa? Jane baik hati. Baik-baik di jalan kok ora baik hati. Iya. Kok ngono kok baik hati ora. Lah aku tergantung lawane, nek lawane marahi mangkel ya melu mangkel. Lah kok sik kok lawane marahi mangkel ya aku marahi mangkel apa piye? Lah iya lho, jelas kok. Aku urung apa-apa wis dunekke kon nyokot kawat, terus dunekke nangka blonyah. Tunekke apa meneh mau? Lah kowe nek tak unekke bendina rasamu mangkel ki mbok ya matur. Pak kula tak rasa melu nyinden ngono piye? Aku ya piye nek ra nyinden kok kendile goleng. Ayo kene rumangsane ora apa-apa. Ora lah mbok ngalem aku wae ngopo to? Oh ya, ya wis edian tatin ngarep nganggo lendang. Wah, jan. Piyai kok kaya ngono lho. Ngapa? Kaya gentong dusung saka kasong.
Ra iso ta? Kon Iya. ngalem sithik ngono. Ya sesuk tak alem, sesuk bengi tak alem. Ya. Saiki. Nggak Saiki rasa. Ya rasa dialem mau. Engko iki ya wis gek anu nembang. Oh iki mau ana pamundutan. Ya. Ning kowe nembang sik iki mau ya ana pamundutan nggo kowe. Ya. Napa? Sesideman. Oh ya saka Mbah Hadi Sena. Oh nggih. Kasih doli wong. Liwunge isih ana dhewe. Lho kowe bengi iki kerejeken akeh kok, Din. Ki nek ora percaya ki dititeni omong aku ki engko ndak dikira aku gawe-gawe. Iya. Ana sing transfer, ana nyuwun kutut manggung sing nyekar Mbak Tatin saking kula. Oh iya sapa? Sik tak golekane no. Mas Ferry. Ferry sapa? Ferry Suranto saka Bogor. Oh iya. Kirim nang rekeningku 1,5 juta. Oh iya. Kon nembang kutut manggung ning karo kon mabur. Wah iya. Lah aku ora ndek suwiwi lho. Mulane pulune dicukulke sik. Aku anggere tukul tok kerok dadine. Yang ngeribeti kok ya. Ayo. Iki lho, ra percaya wis ditransfer iki. Minta kutut manggung nembang Mbak Tatin saking Ferry Mas Raden Ferry Suranto. Oh kelingan aku. Biyen tahun nimbali ade ning Tangerang yang sering nanggap dari sekretaris negara Seknek Sinden Tatin Pak Suwun. Ya, matur sembah nuwun. Kutut manggung nek dadine pleci piye engko? Ora apa-apa, sing penting ana sing nyuwun kok. Ning kutut manggunge penake engko gara-gara. Ah, engko gara-gara siap kutut manggung belajar. Ya. Matur salam kagem Bagor Brand. Oh iya. Oh, sing salame ora bae. Mas Trisna kuwi wartawan RCTI kuwi. Sesuk sapa ngerti kowe diangkat ning anu kae apa program jam 1 awan kae? Apa? Silet kae. Selet. Sinden antagonis ya. Monggo nggih. Sugeng dalu Pak Seno nyuwun lagu saking kula Nuryanto Karangrecek tukangipun Pak Joko Laksono. Lagunipun nderek ya lagune nderek ya dikeki apa ora ya nderek aku pokoke ya monggo ki tembang sik sesideman sik nyo amplope aku nek karo kowe Surawani Saiki wis apian to. wah kowe Ora dibahas. biyen aku karo kowe apian lho meng kowe iki ra niteni karo aku nyo tampani sik Tampani. Alhamdulillah. Matur nuwun nggih, Pak. Kok iki maksudnya piye? Wong Jawa ki mung disingkat kok. Apa wae? Nek kowe iki bentuke apik ya aku ling ngalem wah Tatin ki Yunan. Apa wi? Ayu tenan. Wah. Yunan. Dasare mbutewa. Apa? Rambute dawa. Wah. Tur dasare ya liteneng. Apa kuwi meneh? Kulite kuning. Gak aku ora arep ngono sarung kok. Lho, wong Jawa iki iso disingkat ngene kok. Coba nek ana wong anu kae. Ana enak apa jenenge iki? Enak ora, Pak? Naknan. Ah, oke lho. Naknan, Bu, iki masakmu naknan. Enak tenan. Lah nek mbutmu waletmu ning iki. Rambutmu dawa, aku pikiranmu sing elek kok. Lah ya rambut. Litmu ning ya kulitmu kuning. Ah, udu mesti Apa? pikirane. Awang ora ya nek ora. Dadi aku yang duwe. Apa? Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sawe. Sawae. Anu cangkem elek. Dalange njijiki. Kowe kuwi jiji. Wong Ya aku aku nek diwaraki ya ora, aku jane baik lho. Mulutku tuh baik. mulutmu harimaumu nek kowe. Iya, wong aku muni mbutmu apa rambutmu dawa kok njur tekan limuceng. Lah ya aku ya talimu kenceng lho. Ayo, Nek kenceng ya mlorot ya piye? ndasmu tos. Apa? Ndasmu atos.
Ora nek ratas ya piye tenendas kok kiur-kiuri. Oh, mula pantes dijuluki nangka blonyoh wong. Ngopo? Awal Lah ya saiki nek dipikir ndas nek ratas yo piye? kemucoh kok soalé. Apa? Cangkemmu trocok. Loh, saiki nek sirahe ratas lho nek ra ono bathoke ngene terus piye? Ah iya ya gembur-gembur ya. Lah iya kok. Ah iya, mosok sirahe atos sirahe empuk gulune atos lah ya. Yo dibawani sesideman. Wiwitane anderek sang peke Tuk mumbar. apa meneh? Bathukmu jembar. Ora ya. Oh iya semono kok. Rasah dibales ya wis ben. Iya. Pria marai lali cakepane to. Aku pikirane linuceng wae kok. Hooy. Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Bendera terus Bendera terus ngayung-yung. putrane pira Mbak Tati? Siji no. Oh. Kuwi napa mon di anak loro no aku ora iso mbayangke. Ngapa? Nek pas hamil awake mesti saya jebluk kae. Gedhe banget kae. Iya. Bojone nek ngeterke nyinden dadak nganggo tosa. Iya. Kok anggota sang apa? Ayo bojomu nyopir kowe nang mburi ngapleh-apleh kae. Kayak kena angin kene. Slendang kuning Kang sangke saking wukir swara kurang pramana ning wasis Hangung romarang pendara Tiah Sulestya pijer ngincangake alis terus no sesidengan
becik. Monggo. Luwe becik panen Nena liwat kincanging alis urip on mbok kanggo jogetin ora mung sikile encik-encik. Nek runtungan lan joget piye ngene? Ya ora ya kuwi iso di nenen dentak ndang tak dentak ndang. Ngene. On jenengan nang kene iki gek tak ngono. Maksudku aku kok sampluk ngono. Ora apa-apa, ora masalah anggere ora gelem bayar ora bayaran ora apa-apa. Ya aja. Ha iya. Sing apik lendange iki dimanfaatke. Ya engko tak manfaatke. Engko bar gara-gara dimanfaatke nggo tutup mripat. Iya. Nggo turu. Ya. Urip ana
Dene kita turung ngaturno Pak Lurah nek ora ana ahli warise. Ya, sapa Mak? Iki aku di WA karo panjenengane Pak Untara, alamate Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwa Purwosari. Oh iya. Ki isine apa? Pokoke panjenengane iki nandhang gerah. Ya. Gerah terus iki WA awake dhewe ya. Oh nggih. Difabel utawa cacat. Oh iya. Ki kepaleng nglonggarke rezeki awake dhewe kagum panjenengane. Oh iya. Nang iki alamate ngendi? Ya genti nyuwun tulung ora apa-apa, ora ana staf-stafe Pak Lurah kene sing iso nyampekke tekan kono. Nya diaturake Mas Pak Lurah. Ya. Oh nggih, Pak Lurah katuran Pak Haryono. Katuran mriki. Ayo kowe sing ngrono kok goblok. Lah. Kula mrika. Heeh. Aduh lho, Pak. Piye? Ayo ngepit. Kasih Mas Gun nggih. Heeh, kasih ke Mas ben daturke Pak Lurah. Ya. Pak sapa? Pak Untara Klampok. Ya. Ki duwe sakit difabel utawa cacat. Ya. Panjenengane WA karo awake dhewe nek ana kelonggaran rezeki ngringanaken beban hidup. Oh iya, ora apa-apa, Mak. Nggih. Engko diaturake Mas Gun, diaturke Pak Lurah, Pak Haryono, ya men diaturake karo Mas Pak Untara Klampok RT 15 Trip 2 Giripurwa Purwosari. Ngono ya. Mau ya tak suwun rawuh mrene ning ora iso wong merga panjenengane nuwun sewu tindak kowe ora iso. Dadi ya aku wis dikirimi videone no. Iya ya ora. Mas Timur napa sampun sepuh? Oh sepuh jenenge kowe Pak kok. Oh, mbok menawa. Kowe iki sirahe gedhe kok goblok. Lah aku ora ngatekke pake lho. Ya, iki Pak sapa Pak Untara. Oh. Ya, Pak Untara. Heeh. Dikompliti sisan. Ayo Prastiwi karo sapa Tatin. Ya, iki no pamundutan Liwung. Kula melih. Heeh. Oh nggih. Ayo Dik Pras. Ya. Waduh. Jemblong, Pak. Jemblong apa kowe iki sinden kok mutahke suguhan barang. Tak pindah mak buak ngono lho. Ah kuwi dadi tandha nek bebanmu iki longono. Iya. Kuwi nek jemblong pas leh muteng ora cilaka to? Iya. Ngerti-ngerti mak grubyak ngono terus sinden kok kari ndastok tingil-tingil. Ayo Bu. Iki ya mundak ayu aduh. Lendange nganti kangsrah lemah. Iya. Selendangnya kon ngenten iki lho Bu, kon delehke kene. Sesuk ki ya dipaske to, Pras. Sesuk nek lendange kedawan ki dibagi loro. Dalange apa-apa cacat dasare. Apa-apa dilehke, apa-apa dilehke. Ora dilok. Ayune kok ngene kok. Aduh. Ayo sapa to sing ora ngerti ayune Prastiwi? Sing jeneng Sri Gunung ki ya ngono kuwi. Apa Sri Gunung? Disawang saka kadowan ki to ayu. Apik. Dicedhaki marai mulek-mulek. Iya. Ya ora ya Bu ya. Cantik le dandani 2 jam lho. Sapa? Nuwun yo, Des. Kurang ajar ta. Iya. Ya wis ora apa-apa. Le dandan pirang jam, Tin? 2 jam. Sing ngomong sapa? Lho lah, wong wedok iki angel lho Pak dadi wong wedok dandan. Anek Prastiwi percaya aku dandan 2 jam mbok ngangger dipupuri gogrok. Pupuri neh gogrok. Dialisi ndledek ayo. Wis angel kulite iki wis ngeriput wis. Dadi wong wedok wis nggone ndi-ndi nggawa bel. Lah apa? Ting klintring. Ya Ya ora dereng kok Bu Prastuti cantik kok. Alah kok karo melet kowe? Karo melet yo. Ora ya Bu, ora. Oh wae ayo. Aja. Asli karo melet. Kowe ngenyek wae. Ngenyek kowe ora. Dadi cil wong cilaka aku nek. Ah iya kok. So aku ora nang. Oke, ayo Apa? melet meneh kae lho. Sapa lho aku ora. Ngalem kok karo melet ki ngece. Melet piye? Turunan kadal apa piye kok? Iya. Yo, Liwung mangga diaturake. Yo, ayo yo.
edan kowe. Nang aku dhewe. Piye le edan piye? Ayo gelah wong sing Bapakmu tak obah-obahke sing gedhe. sing tuwa wewe wani jungklik-jungklik kok sing enom kok eman-eman. Lah aku nek junglik-junglik maut-maut e. Aku wani jungklik lho. Lho. Wani ta? Isih singset ta aku. Ha ta? Dul. Singset ora aku. Aku gak komentar aku. Suwe-suwe ra kajen karo kowe kaya. Dadul-dadul dising ndes. Iya, ya wis ben ora apa-apa. Ha iya, ya kudune Tatin ki melu obah dadine Prastiwi ki ora obah ijen. Lah aku wis obah lho. Kuwi yo. Domongi kuwi, domongi. Obah nek dong turu. Nek panggung ra obah. Heeh, meneng wae ora. Ya ya obah. Ya. Aku diwarai to, Bu. Ya, aja tak warai no. Alah cah kok ayune kaya ngono. Persis karo aku Kakang Adi. Heeh. Ya, Persis, heeh. Ayu ndi? Ora nek kowe jajan karo Prastiwi kaya Tatin kaya ngempit kendil. Kok kendil lho? Kok ya Karo aku. Ya, mangga. Sabda pandita. Kae lho. Oh, disawer kok. Sawer, Bu. Oleh-olehan. Nuwun ya, Pak. Besok meneh. Seneng aku nek ana wong seneng nyawer. Ah iya. Ane le nganggo lendang ki ora sing apik. Lendang ki cukup dikapit kok dadak dinggo nang ngene-ngene iki barang iki ngopo? Pamrih lho, manis-manis kene tak sabet sisan. Kita iki anu kok ungkapan kemarahan Prastiwi iki dilepaske nggon pas pentas. Iya. Ya ora apa-apa. Wanine nek ning kene. Iya. Ditenono sesuk nang ngebis tak sia-sia tenan kowe. Arep tak ngapake. Wis pokoke manut aku kok ya. Sesuk anggere ana sinden omong karo aku muni mandeg sik pipis. Ora ana mandeg-mandegan aku. Tak uyuhke ngarepmu. Betul, Bu. Betul. Betul cengelmu kuwi kok. Lah iyalah. Lah kepoyo kok ora diandeke ya di. Ayo ben. Ngono wae. Aku ora ngajar kok karo aku kok ngopo. Sajake Mas seneng nek duyuhi kok kuwi. Iya. Sesuk ana dalang klebus. Aku sangu kembang api ya apa. Lah ngopo? Aduh, tak sumeti kembang api. Dor. Aneh pretik. Oh alah. Prastiwi. Jan wong kok kaya ngono. Sunek mati sing mlebu swarga ming gelungane tok. Yo, mangga.
piye? Arep meneh, Pak Bambang meneh. Ora wis Wis ndameng dinyek. Kuwi mau didom wong loro amplope mau. Sing dienggo tak keke. Ora tok pek wae. Wis tak keke kok tampek-tampek. Ini kok apian dengare lah, bocah kok bagus e kok ngene. Ben nengke wae ora apa-apa. Iya. Tenan. Wis wong sinden anggere wani ro dalang wis ditenono. Iya. Ditenono apa nek kowe ya ora mandi wong umure tuwa dheke ro kowe. Tur dasare kae ya cikal bakal sindenku kok no. Wo. Yen aku ajar mayang ngalor ngidul upahe lagi 800 karo tengah yuta. Ya. Prastiwi iki wis melu. Lara apa mbiyen? Oh iya to. Heeh. Nganti tak ngaus seragam randi kebayak tak nei lungsurane makku. Iya. Monggo makku lemune ra jamak-jamak dadi malah kaya memedi sawah kae mere-mere. Kuwi ya trima, ya ora apa-apa ya, Mang. Mulane saiki ya piye-piyekno nek apa netizen utawa streaming iki kadang kala sok anu kok kan niku Mbak Yu kula dadi wis ben sauni-unine nek kira-kira atine lagi ora seneng ki terus ngunekke sak penake dhewe. Iya. Ngono ya Mak iya sesuk nek pas turu tak rute karo kursi no. Iya. Arep tak taleni nggawa kursi bis kae dadi nek kancane do mandeg-madang dhek. Ayo pras madang. Modar. Ayo teruske dhisik critane engko ndak mandeg dalan jam 1 kurang. Iya, Ger. Tan samar pamaring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Oh